Mas kurang rendah. Bagi bejane Pak Lurah, artis-artis ibu kota do teko iki. Wah, martabak serabi. Nah, Nogosari Bugis kucur lemper lemet. Donacene lapem klanthing ngongol-ongol. Klepon gedhuk dadar gulung cakwe undi-undi. Bapia patok bolu kukus. nah, iya. Pastel rogut kue lapis. Bika Ambon kue lemper. Ager-ager kue mochi. Putu Ayu, Ayu Ting Ting, Ayu Azari, Ayu Dewi. Sik opo. Lah kuwi jajan kok teko Ayu Ting Ting barangnya apa? Tahu dodolan. Blangkon. Nggih. Kowe mrene rung mangan apa piye? Kok mek panganan tok sih kok omong iki. Kowe iki luwe apa piye bojomu ra masak apa piye? Tembang judule iki pamer bojo. Iso layang kangen, iso teko ndini apa mu? Niki wau nggih layang kangen pamit janipun ajeng kula terusaken Gus. Lah jane kudune diterusne ngantek sesuk no. Dadi wawasan iki ben ketok nek ora ilang ngono lho. Awake dhewe kan apa-apa iso to awake dhewe iki. Inggih leres. Nanging lak empan beto papan. Lho papane sapa sing digawa kok ya Papan balai desa. kaya rumah saku. Alhamdulillah sugeng dalu cak bagus. Barokah dalu menika suwan Mas. Pripun kabare? Sehat wilujeng bagas Suwi warasan. ora ketemu. Diaturi ya. Jan suwi lho awake dhewe iki mung ketemu ning TikTok, ketemu ning TikTok. Mula dalu niki dipun panggihaken Piyayi Ngisian. Nggih, Pakel Tulungagung. Kula panjenengan dipun kempalaken. Lah iki padha karo reuni lho awake dhewe ning kene iki aku suwe banget lho rasuwan rene alhamdulillah bapak-bapak perangkat Pak Lurah lan sapanunggalane nimbali aku karo panjenengan bebarengan. Insyaallah mboten kok namung Piyayi Tulungagung kemawon. Ini salah satu bentuk kekompakan dan keguyup rukunan Gus. Lah ngono kok ya. Mula wiwit jajaran kepemerintahan para punggawa praja, Pak Camat hadir, Bu Kapolsek hadir, Pak Dan Ramil hadir. Ini menanamkan bahwa pejabat-pejabat wonten ing Kabupaten Tulungagung yang selalu peduli dengan kasanah budaya Indonesia. Loh, iya, betul. Terbukti Ngisian Pakel selalu mengangkat harkat martabat budaya Indonesia. Tepuk tangan buat Ngesian. Niki Pak. Kaya ngono. Saestu niki ketara reh rukun kuncine siji. Apa? Niki nek mboten rukun kabeh ra nyawang rene. Nyatane ya madhep rene. Madhep rene kabeh. Ya lungguh ngangge bokonge dhewe-dhewe. Nggih. Rukun. Pripun Japi? Kekompakan pondasi adalah kerukunan. Lah iki kowe rene karo sapa? Lah sing kompak kok kowe karo aku. Lah iki kowe ngomongi kekompakan kok iki ora kompak iki piye iki? Rada rene tok ketutupan saka wis. Iki iso omong apa ora iki kok ya? Aku alo tak ndelik ya aku. Loh, lah nyang apa? Isin, Mas. Loh. Lah nyapa kok isin ki ngopo? Seragam. Seragamnya ngopo? Loh Mas Gareng lah menyesuaikan tok. Loh iya. Beliaunya juga pakai lorek-lorek, blonteng-blonteng kayak macan. Loh. Jadi Mas Gareng ki putih, awakmu putih, nggih seragam lorek malah kaya macan Sumatera, kira gagah. Nah terus, aku ki ireng cilik malah kaya garangan sih. Loh ora masalah toh kaya. Semua itu jangan dilihat dari kostum atau busananya. Iya. Tapi sengkut gumregutmu ki kanggo masyarakat Ngisian Pakel iki. Seneng Pak, Ngisian kula seneng Pak. Lho nyang apa? Kula niku beberapa hari ini wayangan bersih desa wonten ing tlatah Tulungagung. Tapi ora kaya Ngisian. Kok iso ngono Mas? Ngisian ki hebat. Hebatnya di mana? Wayangan. Nggih, pengaosan. Apa meneh bengi iki terus mau enek gebyar tayub sore mau. Lagi. Gebyar tayub, wayangan, malah engko penonton sing rawuh engko enek undian hadiah door prize. Apa iya Mas? Iya. Aku malah ra didudoi. Lah niku jangan betul pirsa berarti. Urung. Niki hadiah utama menika TV 14 in menika cepakne panitia. Terus hadiah yang kedua kipas angin menika mangke saged dipeten-peten langsung niki dadi panitia. Mripatmu yang ger nyawang kok dadekke bahan. Kowe ki urung tau dituthuk gluduk to? Lah kuwi nek Patrick lho kaya niki monitor kagungane Mas Rudi Gareng iki kok iso. Tak kira lek Dorpres lho ki mau. Dorpres mbahmu kiper kuwi. Kok iso. Mbah iki monitor ngono lho. Monitor ben iso terkontrol leh ngasto Mas Rudi Gareng. Seneng Pak niki kula seneng banget niki. Loh kenapa enggak harus seneng? Seneng niki Bang Balurah, sing Balurah. Sekecamatan lho. Pak Nur Hadi iki. Alhamdulillah. Sing kagungan pabrik rokok Pak niki.
Oh, Mbah Lurah. Mbah Lurah niki putrane kagungan pabrik rokok niki alhamdulillah jos tenan niki Jos nyatane. pripun? Ya jos no. Beliau ki Mbah Lurah di pabrik rokok. Niki wong nganti ting 12 kene rokok blas kula ya nyatane. Kowe iki nyemes lho kowe. Lho, lah kowe iki jenenge ngono kuwi ora. Wong ki nek ditimbali, ya ta. Aja kok terus awake dhewe njagake sing kagungan dalem, sing kagungan kajat. Ya saperlune nek kebutuhanmu dhewe ya nggawa kok ngomah to, Mas. Iki ora perkara kuwi. Modal to kok. Mboten perkara modal Mas Gareng. Ini karena saya itu nun sewu. Awake dhewe iki lek ngomong rokok niki nun sewu nggih Pak Nurhadi nggih. Niki nyuwun pangapunten saestu. Awake dhewe iki harus bisa matematik. Iya. Awake dhewe kudu duwe matematika ngrokok ki piye, hasil iki apa, yen dicelengi oleh apa. Rincianmu Rincian kudu jelas. Mulane aku ibaratnya ora diparing rokok, aku ora masalah. Ndak masalah. Mergo aku hitunganku matematika. Pripun, Mas? Umpama Heeh. kowe ngerokok wong lanang sedina pirang pak? Sak pak. Satu pak. Sak pak ki sing rego sing pira? 15.000 ya? Nggih. Sing murah wae. Paling murah. 15.000. Sak wulan berarti awakmu iso umpama orang rokok kuwi iso nyelengi dhuwit 450.000. Sak wulan. Sak wulan. Berarti lek setahun sampean iso nyelengi dhuwit 450 ping 12. berarti 14,5 tambah 900 berarti meh 5.400.000. Heeh. Nggih mboten? Iya. 5.400.000. Umpama awakmu ora ngerokok setahun, kuwi awakmu mbok celengi iso tuku sepeda motor Beat second kowe. Gak ngerokok. Gak ngerokok, iki matematika lho. Iya iya iya. Ning lek kowe ngerokok, kowe jeleput kuwi lek sak pak, ya lek rong pak. Wah, lah kuwi malah iso ngungkul-ungkuli motor luwih apik. Iya lho. Uripmu perhitungane kok. Loh, niki matematik lho Pak Gareng. Dadi yen ngerokok, Yen ngerokok kuwi malah boros. boros. Umpama gak ngerokok malah iso dadi. Kowe setahun iso tuku sepeda motor. Nek gak ngerokok, Lek gak ngerokok, jenengan yo ngerokok, kula yo ngerokok. iya lho. Sampeyan yo ngerokok. Ora lho. Berarti wis pirang tahun leh murah Lho ngerokok. wis kebiyen lho. Lho, berarti kowe termasuk perhitunganmu ki mok cakni. Lah napa? Iso tuku motor. Iso tuku motor Beat second. Ya mboten lho. Lah piye? Lah tuku rokok ora iso tuku motor iki piye Mas Samu? Oh, lemu celeng-celeng 15.000 sedina. Aku iki matematika. Wah, lah mek matematika. Tak kira ki nek sampean ki yo nabung kok iso Yo ora, yo. mangsane. Lho ngeten iki lho. Leh semangate Bapak Nurhadi kaya ngeten Tak iki. tiru, Nggih, Pak. Pak Lurah. Pak Lurah menika lho. Pak Nurhadi menika. Didampingi Pak Budi lho. Pak Budi menika, Mbok Ah, Budi. menika Pak Budi. Wis menika. Lah menika Pak. Sapa? Ya, lah iki sapa kok ya? Menika Pak. Apa? Menika Pak Jogorete. Lho, Jogoboyo. Boyo iki lek gedhi lek cilik rete goblok iki ya. Ya ora kena digawe ngono kuwi. Pak Jogoboyo menika. Wah, Pak Jogoboyo ki jan tanggung jawab konsisten, Pak. Lah, tenan kuwi serba bisa kok Pak Kula Jogoboyo. niku leh calang wit petang wulan kepungkur. Lho, masa Weh, leh ngebel wit petang wulan calang nganti tekan bengi iki telponi ra leren-leren. lho. Pak Jogoboyo niku Kuwi jenenge Semanak. Semanak iki jane Grapyak. grapyak Gesian. tanggung jawab, Pak. Gesiane wong sugih kok, Pak. Hmm. Pira-pira ora dinyang. Bener. Jenengane pira ya ora dinyang. Kula kalih ngriki kalih Mbah Lurah ngenyange ora. Lho, Kyai Pinucul. Sembodo. Tenan, tapi cari elek ngenyang ritil ra pokoke. Anu Lho. Pak Carik. Manajemen no, Pak, manajemen. Ya tak kandhani. Mbah Lurah piyayine iki kaya ngono kuwi lho, delok. Pendopone anyar gesian. Lho. Kepiye to? Lah iki plituran asli kene kok iso. Mbah Lurah itu nek kalau piyayi kang tercik Mas Gareng. Tercik, agemane ya moh sak-sake. Iya. Lah iya no wong ya obah sak obah dadi sorotan kok ya. Niku dek wingi ngagem ageman batik. Nggih gulon iki suwek saithik men mboten kersa ngagem kok. Heeh. Dibuak, Pak. Lho, bos rokok AG Pro piye to? Ngawur iki. Age ya PS barang. Lah mula celana niku suwek gen tungkak diguak. Mau bos rokok apa, Bos Bro? rokok. Ya niku. ora anune wis ora nek gunane lah. Ngeten. Niki wau Bayari kula to. Telane dhuwit 5.000-an suwek, Pak. Niki wau. diguak. Gua. Disolasi. Niki wau to. Jalan solasi. Solasi mbahmu iki kok iso. Wong kowe kok ya namane Pak Lurah nyolasi duit lho kowe. Mulai kalih Mbah Lurah wis bola plek. Kurang penggayaan. Niki wayangan mboten pisan pindho lho, Pak. Lha kene iki wis dadi agenda. Lah mula niku Kula mlano bejo kemayangan bengi iki aku sak rombongan tinimbalan Nggih, karo nggih. panjenengan. Kula mes sak ulani ping 5 teng pakel ya, Pak. Ning Pakel. Gesian niki. Pengaosan, pengajian ya. Wayangan dhewe wingi. Terus dalu niki jenengan. Lawak iki teko pengajian banget. Loh, piye to, Mas? Jenengan ki dosane akeh. Lah terus Tenanan, saiki nek ra ndang
langsung balik arah. Setitik-setitik iki nek wayangan ben karo entuk pahala. Amal jariyah yang berjalan. Ki mayang piye ben amprih jenengan ki ya slamet ning akhirat. Nah, Lah saorane wong sangu apa ya kudu didudoh-dudoh ning ngono. Loh, ora kudu didudohke saperane. Aku ngaji ning kono apa terus aku kudu laporan karo kono kok ya. tegese iki ngamal. Dadi lek mayang ning Ngamal ndi? piye? Lek mayang ning ndi nggon sampean bayaramu wehno kabeh yoga. Nah, Lah terus sing bayar asu, aku. Ya Pak. lah iki dosane ta iki. Nyang apa? Sing bayar aku sapa kaya? Loh, lah ki Pak Nur Hadi to. Lah nek kabeh diweni yoga pengrawit sindene barang diwehi apa? Tak bayarane. Tenan. Iya lho aku wis bakul sepatu sukses. Wah, atuh TikTok kok Mas aku. Mboten kok ngoten. Tegese awake dhewe niku tembunge manca ora et labora. Apa Bekerja sambil berdoa. Nah, Ngoten lho, Mas. ngono. Dadi ben antarane akhlakul karimah awake dhewe kuwi ana siraman rohani, ana santapan jasmani. Lah iya no, kudu ditularke. Ngono to, Mas? Iya, iya. Iso. Saged, Kluthuk iso, kluthuk. Iso. Ya, Saged. ditenan lek ngantek kowe Tapi- blendes. Suwira petuk lho. Iso maringi pangalembono Mbah Lurah. Lah, Mbah Lurah iki ya. Oh, iki piye to? Delok. Tenono lek blendes Wong lek tenono. kejawen ngono kuwi lho. Pripun? Mbah Lurah nggih blangkon. Heeh. Kita kecilin blangkone kita iki. Kowe tak kowetak. Lah nyapa? Kok iso kecilin piye ti? Lah ngagem sing ngene. Loh, Ora kuwi sumu, ora sampean iki gak kulino. ngerti. Blangkon ki nek gawe ning ngene iki, tak dudohi. Ki kas. Kok pas nggon ilat-ilatane pas nggon ning awake dhewe iki. Berarti piyayi sing seneng jikir ning marang Gustine. Nek gawe blangkon munggah ngene iki. Iki ahli ibadah. Mergo yen pas ngibadah sujud kae, yen ora kena bathuk kuwi ora sah. Ngono. Iya. Mula Mbah Nur Hadi kuwi lak ngagem blangkon didangake. Lah nek kaya yogane Mas Gareng, kok nggih blangkon menceng sisih Nah, ngene. kowe kita bayarnya kurang 50, kita ngono biasa. Ora kok kurang sakit. Dicomot Mas Prih ngono to. Kersane wong ki yo seje-seje kok iso. Iya, iya, Tapi iya, iya. kersanipun Abdal nggih, Gus. Lah iya no kudu ada siraman rohaninya. Nggih, religi nu lak penting to, Lho Mas. iya no sapa to kaya urip iki Mulai kudu ngantek. duwe arah kok ya. Ngantek. Sing diarani awake dhewe mata ki ngemot barang sing nyata, kuping kakutur njepiping, sing diarani lati kuwi ajining diri saka lati. Mula nggon pangucap kudu dijaga tenan. Iya. Saged to? Insyaallah iso. Tembange religi lho. Manut Oke. kene iki wis. Cobi Mas. Pengaruh. Ora kluthuk ngantek ra iso tak geajuli kapok kowe. Lah kula niku sakniki ati kula lerem, Pak. Saged saestu. Cobi aminor, aminor. Lerem. Insyaallah, Pak. Kula wis. Kula niku wis leren sembarang. Oke, Mau 5 kula tinggale kula. Syukur, syukur, syukur. Semeleh lah. Malah sane ganti Saged saestu. insyaallah. Nggih tembang Jawa lho. Nggih. Iso nggih, Pak nggih. Iya. Magadi. Kowe engko tak tapui lambemu wis sae magadir-magadir wae kok iso coba. Turi putih. Turi putih. Cet. Ya coba. Mas Luduk depan. Turi putih. Turi putih. Ditandur ning kebon agung. Jam loro tiba nyabang mbok ira kembange apa mbok ira kembange apa Ayo. ayo kok kowe iki lho. tak culek mripatmu engko kok iso Kula pripun? Iki saut-sautan. Ngono lho. coba bisa enggak Semoga. paling tidak saling melengkapi dan saling menutupi Iya, kenyek tapi. ada jok litik ada jok lutut Iya, kenyek tak. ada Mas Rudi Gareng Iya, kalau iki suwira ta melu ngene iki. Lu lah domongi. coba turi putih Ditandur neng Ayo. kebon agung. Wah. Jam loro tiba nyamplung Mbok ira kembange apa? mbok ira Kembange apa? Pak Nur Hadi Mana tadi? lho kok iso Kowe Pak Nur Hadi tok? kaya keleleken ilat model. Ya, mesti. Kowe mesti ngejak dadak. situasional itu yang harus kita tanamkan Iki buktine wong cerdas karo Nah, ra ki ning ayo. kene. Ayo coba
Pak Nur, Dwi Ringgo Salin Ukara. Iya. Apsara Hapsari. Iya. Bathara Betari Dewa Dewi. Nah, Aja karo rempelo. ayo. Apa? Tos lambemu iku. Rempelo iki sekilo 15.000 iki nyambut iki ya. Tak kira mau wali. Tak kira arepe. Boten. Ora mungkin aku lek muni rempeli ra mungkin. Lah kuwi. Kok malah dijelaske. Malah mau ceploske iki kok ya. Ya-yaan ayo. Ayo, piye? Lah, kok iso didelok dirungokke to? Aja dadak-dadak lho, aku wis. Mbok yo ngene iki masuk digare iki deloken to. tak delok kan biyen. Aku ya tak sinau to babakan iki Pak Nur Hadi tak sinau ngono lho ya. Kasih. Sapa ngerti kena tak nggih nglawak karo glowo kapan-kapan ngono lho. Kowe iki aku ki ya belajar lho aku ki. Tadi ora pagah yen weruh kupu duduk ya tekan-tekan iki. Mas Gareng, iki jenengan Mas Gareng. Ayo. Kono ae wong aku arep sinau kok ya. Dalangi, Tak nggih setelan karo glowo kapan-kapan nek tanggapan ning puthuk. dalangi yo ngirit ya. Lah iya ngono. Pak Nur Hadi. Kuwi lho ndelok omongan dhewe kok iso. Lah iya terusno sik lho, Cak Pak Nur Hadi. Pak Nur Hadi nyenengke ati. Nyeneng ati. Lah ya ta lambene arep ceblok to. Mbah Lurah gesian iki. Nah, Insyaallah sregep ngaji. Tak dongane akeh rejeki. Didongake Akeh rejeki. Jogobaya. Jogobaya kaya melu nyapa Jogobaya iki. Kosek to lha iki ya sak perangan perangkat melu to kok iso. Ya aku mikir wae. Lek wis iku. Jogobaya. kurang sitok dik kowe. Ora sitok. Ping pindho kaya. Klitik iki malah blendes kowe tak tau apok pisan kok ya. Tak mau piye? Kurang sitok. Kowe kurang sitok. Kurang siji kok sini. Apa ya ngono lho, goblok lho. Lambi mungkin. Aku mesti kira-kira aku iki. Lah wong wis kena hitungan dhewe. Pe pindho. Kowe ngerti ra pindho? Lah krungu piro? Pindho kok pengakon. Iki tanggapan 3 dina raine ora klumut kok ya. Lah iki nek petuke nek ngene iki tok kangen to, Dek. Aku yo kangen Dek. Wes. Kiyeting kuwi iki lho. Mas aku kok. Oh iki suwi ra bali to Mas, dadi ya haus ngono kuwi. Ora bali semur aku sering. Ayo. Sapa kuwi mau? Oh Jogobaya ta? Omono Jogobaya. Iya. Oh, Pak Pur. Pak Kur. Wah, bakul mie iki swira wirine. Ayo bene kaya makarya kok ya. Engko pirane engko. Sapa tuku? Es teh. Engko mau lebone tembang Ya, ya, bakul ya. mie maling ngono. Yo kuwi kok kelihatane kok kono. Iya. Jogobaya tata. Tinggung gelar budaya. Insyaallah bagya mulya. Tak tungane panjang yuswa. Ditungake Panjang yuswa. enek pacare. Sangkas. Enek pacare. Beliaunya ora lirak-lirik. Kenceng. Insyaallah seneng ritik. Oh, iki piyaku. Kowe kok tak jotosi lho. Kowe iki wis diengge apa ya nek nggih panutan lho. Iya, Pelawak iya, sing iya, iso melihat situasional iki gen kepiye. Tapi yo aja cepet-cepet ngono mikir ngawur iki koclok jane iki Mas Sam. Yo kabeh iki mikir nyambut gawe Ayo. mbok apa wae mikir. Wis sumuk mikir aku wis. Yo. Anu Mas musiknya kalem-kalem ya Mas, aku karo mikir ya Mas ya kalem-kalem ya Mas. Mas. Loh. Mas. Kalem-kalem. Musik iki yo karo mikir. Musike ya ngetutne kowe iki ya mikir kok. Iya iya Pak. Jajal. Iya iya Pak. Bapak cari. Bapak cari. Ora seneng lirak-lirik. Opyaine bagus terseneng kritik. Yen tak delok jiwanya baik. Yen didelok Jiwanya baik. Pak Wantumo jari. sapa Pak? Usule Pak Jogobaya Pak Wantumo. Pak Wantumo. Pak Wantumo. Wah, lah tumone sakmono ki ndase sak pira? Pak ki angel nek iki. Ayo. Pak Wantumo pancen nyata
Iki piye iki? Lho. Loh, ayo improvisasi to, Bos. Ingkang sampun mirsani kula Sareng-sareng nderek ndedonga. tak dongane ahli suwarga. Didongake Ahli suwarga. enten Bapak Amudin, enten Bapak Amudin. Masa nek Pak Mudin, nenek Pak Mudin masa. Nenek Mudin desa kok ya. melu desa to kok iso mangsa. Dolan rene mesti ijen. Ayo kowe kalah Dik, kowe kalah Dik. Kowe iki kowe iki ning ngarep kaya-kaya pinter-pinter lha kok mblendes ki piye to? Oh, sik to aku ngematne dhek apik. Kalah ngemati matane wong karo mikir kok kowe. Wong kita delok begitu ijen. Pletuk-pletuk tok kaya. Loh, kabeh iki ora iso cak-cek ya. Kudu cak-cek kok kowe. Alan mas aku ya tak mikir. Alan. Ayo le. Pancane kabeh iki ya cak-cek ya kudu proses ya kok. Ayo. Nek aku kita oleh kowe goblok lagi begini aku. Napa? Ijen. Lho Mas aku ngono anake ning omah nyeluk kok ayah. Lah yo modernisasi kok iso. Ayo. Bapak Mudin. Terus mikir iso ya. Bapak Mudin. Bulan rene mesti ijen. Pyaine tatak ra duwe isin. Menjaga kesehatan ngunjuke tajin. Kesehatan Ngunjuke tajin. kok iso to kowe? Mudin kok ombenane tajin ki kok wis kurang gizi lho kok kok iso. Sing penting iya, purwokan ini ketemu. Ini ya. Lho iya no, lah timbang ngombe arak apa ngombe tajin. Lho, iya iki. Sik to Mudin kok ngombe arak. Lho lah kan bener to. Oh iya lebih Lho baik iya Mudin. no. Bengi iki main ning pakel. Ayo, Ndi? lho. Pakel, ayo. Bakal ndi? Pakel gisian. Masyarakat Nah, coba tak bisa aku tak mikir dulu ya. Lah kok nganyalake kono wong yo. ini biar ada komposisi yang baik kok iso. Ayo. Ya kalem. Bengi iki main no pakel. Masyarakat ora gampang ngengkel. Insya Allah kabeh ora rewel. Ayo. Kok mbok disi tak pikir lho iki. Loh, yo panggah kudu cepet cak-cak. Ayo. Bengi iki main ning pakel. Masyarakat kabeh ora ngengkel. Insya Allah ora tau rewel. Bilahine dedel duel. Bilahine bakal dedel duel. Turi putih ditandur ning kebon atur. Aja lara dibolong mbok ira kembange apa mbok ira kembange apa. Matur nuwun dumateng penonton. Masuk kuwi. Penonton juga ikut andil. Kesuksesan pentas kalau tidak ada kesuksesan penonton tidak ada artinya. Lah iya no partisipasi no penonton. Iki to, amayang apik, dagelono apik, sindene ayu yen ra ono sing nonton piye? Lah ngantuk kaya. Matur nuwun para penonton. Tak dongakne kabeh bisa move on. Insya Allah lenggah sanggon ngenggon. Sanggon. Ayo, sanggon. Insya Allah lenggah sanggon ngenggon. Sanggon. Kowe lek ngono tak sangka kene kaya kanguru. Kayak ra iso-iso. Ora iki semua juga terlibat kok. Ayo. Rezekine ora bakal paron. Rezekine ora bakal paron. Dalangi Mas Rudi Gareng. Piantun bagus sing mentereng. Apik, yo ngene lho, wae main. Wong anteng tur ora degleng. Eng. Yo. Disambati kanca mesti enteng.
disambati kanca mesti enteng. Gawa sinden cacahe 7. Pojok dhewe tak delok ketok lemu. Najan lemu seneng guyang-guyu. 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 Kuwi ngono biyen gendhaanku. Weh tak jotos tenan lho kowe. Sementing uwek jojo iki ngaur. Aku ning didelok to kok iso. Ini iki jenenge improvisasi lah. Improvisasi tapi seger. Seger. Dadi Mbanyol ki ora apalan ning ya tunduk poin ngene iki. Nyang apa? Kayak karo glowong iki. Lho iya no aku setelan karo Glowo no. Tanggal 24 ki aku ning nganjuk rencana aku setelan karo Glowo. Iki. Penak, ngono kuwi penak. Wah diapalne wah. Dadi Wis ta Mas Jojo ngono kuwi kok. lha aku nek ora nek Glowo mumet lha ngono Glowo arep setelan karo kucing dek kapan aja. Kowe karo aku ngono. Mas aku. Ini suasana segar sing waktu karo ndonga. Muga-muga kesian kanthi bersih desa menika nambahi katentreman karahayan. Amin. Desane dadi desa sing baldatun thayyibatun barokun go. Betul. Allahumma. Amin. Pokoke gesian muga-muga kabeh pinaringan lancar. Oh iya no. Warga masyarakat sehat. Perangkat-perangkatnya kedepannya akan bisa menjalankan masyarakat sedaya. Nah, coba kita selingi tetembangan siji ya. Sinten, Pak? Iki ana genduk pinggir dhewe iki nduk. Ya, Aku iki. suwi ra petuk. Heeh. Jenengan Kene jenenge none, neno, none, ne. Oh. Iki kenalane Patrick. Oh, apik. Iya. Apik kaya. Bocah iki anu sesuk rada di gelungamu rada di tipiske ya, Nduk. Diplenet no. Diplenet. Pripun? Anu gelungamu mbangir, irungmu kesedot gelungan dadi pesek. Mas aku. Wah, wis bleset e. Tapi cantik kok, Nduk. Anu sing bener iki irung pesek ngene, Nduk. Bojoku irung iki mbangir, Mas. Nggih. Terus saking mbangire angger tak jak becek. Tak jak buuh. Pripun? Malah ngisin-ngisini ya. Lah nyang apa? Ngombe teh sing slup irunge sik Pak bluk. Kowe iki ora umum kok iso mangsane. Wis pesek elek kemenyek. Kowe iki luas aku. Anu anyar iki. Anyar. Nggih, tapi iki piantun Tulung Agung kene kok ya. Alah iya. Iki ana arek wedok diawe kok mesti ndodok. Ya. Bengi iki aku ngerti mergo wis suwi sampean ora ketok. Mergo ora ketok. Karo mikir kayaknya. Mergo keranjingan ora tenan. ketok. Iki lho. Sebab dereke bapake Toto. Iya. Bapake jenenge Toto. Bapake Toto budal ning sawah nandur jagunge ketok. Lho jagunge bapake kuwi kok iso. Asmamu sapa, Nduk? Nggih, nami kula Almira. Mas. Almira. Wetek cilik ya lambene ya etes ramene itu. Oh kaya anake koplak jenenge. Almira. Al itu keseluruhan. Ol. Mie iki mie goreng. Lah. Ra iki gelem ra. Mie iki adalah mikir sesuatu untuk menunjang kesuksesan. Mula mesti disiapke klambine, siapke jarike, siapke gelungane. Raki rasa satu dan satunya tidak selalu membeda-bedakan. Mula pas lho, ngono lho. Ngono lho, Mas. Sesuai. Anu, Dek, kamu tahu ini hari apa, Dek? Napa? Hari ini hari apa? Hari apa ya? Selasa. Oh, Selasa. Selasa, Dek. Seperti hari ini seperti aku dan kamu. Selasa jauh
dikala kita tidak berkomunikasi, Dik. Mosok to. Iya, iya. Wis serasa ya. Ayo Baper kita lah, aku gam- baper Habis lah. Selasa apa, Dik? Habis Selasa apa, Dik? Rabu. Rabu itu adalah rabuhkan hatiku untuk hatimu ya, Dik. Sayangnya sampean wis duwe bojo. Habis Rebo apa, Nduk? Habis Rebo apa? Kamis. Habis Rebo. Kamis. Ya. Selasa wis, Rebo. Kamis itu adalah bar Rebo. Kamis ya, Dik. Bar Rebo Nggih. Kemis, bar Rebo Kemis aja lali, Kemis ki wayahe asok mekar dadi awakmu. Wah, iki kita rapet. Nah, kita rapet to ya mak selenget. Tapi ngatur tetembangan kira-kira apa, Nduk? Manut Apa? panjenengan untuk Apa, warga Mi? masyarakat ngriki. Pami, sama sik sekolah apa wis anu lulus, Nduk? Sampean lulus peneden. Oh, medal. Ya ini metu. Ya, ya. Boten lho. Maksudnya wis metu sekolah ngono lho. Nggih, medal sekolah. Pokoknya nek enek sinden, iki Apa? kena dingge patuladan utawa kanggo apa ya prinsip. Nek sinden ki kok nggon bathuk ki rambuté ketel. Oh. Iki umpama dirabi dadekke pendamping hidup. Ini bagus. Oh ngono. Iya. Trik, Karena gimana? seorang wanita kalau di bathuk atau di kening itu penuh dengan rambut, itu pemikir masa depan keluarga yang baik. Iki pamane ngene iki. Godek. Gudeke dawa. Iki dadekke bojo ya apik. Hati-hati ta. Hati-hati. Godek. Nah iya to. Kuwi angger apa wae sing dadi ngendikane garwane iki mesti dimirengke. Oh ngono. Nggih, Mulane sing tak rap, apa saya brengosen ketel. brengosen wong wedok. Kuwi Wedok. apik dirabi. Karena menjaga lati, aib rumah tangga tidak akan keluar dari orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Angger wedok brengosen mbok rabi ya apik. Kucinge ora binun. Lho. Ngapa kon mbok rabi kucing? Kucinge wedok ya brengosen. Oh, no. Bojoku tak rapi Pak niku. Ulu tok ngene iki ulu tok. Ngendi? Kene iki kene kewetel, kene ketel kene. Apik kuwi. Wah kok apik wong anake gendruwo bojoku. Unik. Layakno anakmu sing terakhir jenenge Jai kok Tebo. Oh no. Mbak Mimi, tembang. Lagune apa nih? Tembangnya apa tembangnya, Dok? Apa, Dik? Kiter nggih. Kiter sumilir. Wo kitir sumile. Iya, gimana? Kuwi Oke. sampean ki dadi sinden ki vokale rada ditata lho. Nggih. Kiter sumilir nggih Mas ngono lho. Oh ngaten. Nah, ngono. Baleni lek no. Baleni mbahmu kuwi kok. Oh, sapa tuku? Ayo. Ya. Mas aku Aja. Ramu Bo, sampe nggih bawa apa ora, Dok? langsung lho. Oh, langsung. Langsung mawon nggih. wedok ki kok. Trik, tekmu to iki. Tekmu. Lho Patrick ora ngerti apa-apa Mas. Iki ya Windu klep. sasaran. Iki lho wis disir Mas Badus kok Pak. Gak bisa. Coba Dok, seberapa Dok? Coba. Mas kanca-kanca cakrab. Ayo. budaya. Oh, Mas Agus Tar tak kleru kowe. Boten. kita 6. Ayo. Aduh deno sen. Ngerti aku nek kowe duwe sayang ki. Wah, saiki wis ora. Amin. Ya. Bocah ki kentir ketok iki. Sik to. Lah kok ketoke halus ya lah kok jebles. Iki ngono. Lah iki mau nadaku salah. Wah, kayak kowe ki omahmu di tondo. Iki peranai Tarsan ini. Meteng nom to, Nduk. Kok gue cewek. Na ambara ing awang-awang. Pinara dhisik, Wah, iki Nduk. dagangan apik iki, dagangan apik iki. Sapa ki Almira? Almira. Wis iki aku meneng anu trik nang terapi trik iki. Apa adik adik yo? Nang terapi trik timbang kene. Malah Dagangan apik iki, dagangan apik. malah ora cetha. Aku petukku iki mbiyen nyindeni Mas Jito. Oh, iki? Lho sing ngenongke Pak Jito kae. Wah. Oh, alah iki kan Cita Tulung Agung mriki. Ya iya, coba trik jaen aku Nggih, nggih, ngono. nggih. Oke, Om. Nah, Kula malah mbiyen pedhok sinten iki. aku tahu kok Patrick nonton wayang karo kowe jaen lha sing dijak lha kok Ipung. Heeh. Lho. Oh, arah dadi lho. Ipung sing digamelan kan lho kuwi lanang lho sing wedok ae sinden ki aku. Rumah saku alhamdulillah. Terima kasih, Nduk, pinarak rumiyin. Kan yo jaman saiki wayang kuwi media hiburan. Ana tetembangan kaya ngene iki alhamdulillah. Ya, Bos. Awake dhewe atur panglipur sak bisa-bisane karo melu ndedonga. Muga-muga bersih desa ki desa Gresikan bener-bener resik saka sambe kala. Adoh saka balak, bendu lan sukerta. Ambabar jatining kamulyan
subur makmur gemari Pahlo pahlo jinawi karto turto Raharjo. rahayu raharjo padha. Gus, Coba pripun? Niki wonten salah satunggaling surprise untuk masyarakat Gisian pakai. Lho, Gesian. Surprise apa doorpress? Surprise. Kejutan. Oh, Apa diwehi kaget ngono ya? Diwe kaget. Berarti ane nyumut mercon sing gedhi ngene iki. Ya ora ngono kok sing kancane kok iso. Penjan padoske setunggal, nanti biar didampingi kalian. Ini salah satu Avi. Sinten? Avi. Aduh kurang gede. Kurang gede ya. Aduh kegedean iki. Sik tak pilih aku sing pilihanmu kok mekengko kok ya. Saya tak golek. Ah, iki kurang dhuwur. Kurang dulu kendaan ya. Kayak Intan kayak piye? Intan ora cocok. Tak golekne sing seweger. Kurang dhuwur. Tak golekne sing seger. Nek iki gak masuk. Iki lho seweger sakmene iki lho. Lah kuwi penonton kok ibuke kok ya rumahku. Rumahsamu. Ya coba api ben jumeneng kene, jumeneng ya, apine jumeneng ya. Boten, anu sing apik ndelosor kerok tak keroki. Ya engko mbok ndarani boyo kene. Pi. Beh, bocah yan. Api iki wah tenan iki cara anu sik gebinjal kok. Nggih. Niki iki nembang kitir sumilir iso muntir-muntir ngono ya. malah kintir kok ndi cah iki. Kene. Saiki iki panyi ya sing payu ki ya sing ngene-ngene iki ya. Tenan aku ning ndi Lah liyane ngene iki ora payu. Lah kae apa? Kae enek kabeh. Loh, iki siji dienggo nggenepi gedhe-gedhing tuwa. Sing keloro karo nggo ngimbangi salon kontrol karo berarti kene iki. Yo mboten ora saged. cetha kok ya. Niki wonten salah satunggiling perangkat ingkang badhe. Perangkat niki nggih. Tembange apa? Tembangane kitir-kitir. Lintang Asmara. Oh, perangkat siang desa. Pantoro Ratri. Tuku. Mung cipta Pak Gareng tutuki Pak Gareng. Heeh. Kok ya talu kok iso. Gen rada karo jalan ya, Nduk. Geke musik mungkin perangkat desa ben tindak. Iya. Tetep dibarung karo gamelan. Iya. Ben temu. Ya, Pak Perangkat iki kaya ngapa Pak Perangkat iki nyeni kabeh lho piantun iki. Wis iki nggone budaya, Bos. Samane piye? Arya Galih ngono kok ya. Lah nggih niki Arya Galih. Rumah saku iki ya dalang. Nggih, Arya Galih. Ya pengarang lagu, ya penyanyi. Iki tau mayang karo aku ning Magetan ning kabupaten ya, Cah Bagus mbiyen. Wah, luar biasa ternyata gawe lagu ya. Ampuh. Iki alhamdulillah Arya Galih duet karo Avi Lintang Asmara. Duwe anak Arya Kamandanu. Niki mengke kula ajenge duet kalih Mbak Krisna menika tembangipun Lintang Kemukus menika mengke. Kowe iki ora sembrono ya, Mbak. Sapa ki Mbak Lintang? Mbak Krisna. Krisnia. Jumeneng, Nduk. Kris, mumpung tak goleke nggon sing lho jare kowe pengen petuk Mas Arya Galih. Iki lho, Arya Galih wis ning kene iki lho. Iki lho, iki sinden tau cilik mbiyen. Biyen tau cilik. Saiki malah biyen tau cilik, saiki modele kaya kentongan bale desa ya iki. Ya Allah, gantenge. Arya bingung. Ya Allah, ganteng tibake. Kowe manut ae. Iki nek ropel ya ngono kuwi. Anu teng HP kaya gudi tibake cuwilik. Lah mok untir-untir mok reken apa kok ngawur kok ya. Mbok yo salaman sing apik, kenalan sing apik. Salaman. Kaya wedi to karo aku sampean. Karo aku salaman. Aku bingung kok. Tak mengi ya. Pripun? Aku lek karo sampean supet to, Mas. Oh alah modelmu kaya kapsul. Kalau ganteng aku pengene karo pengen karo sampean. Lah aku perlu ganteng kowe rumahmu ki. Ora. Oh jangkrik ya ora. Rumah saku lah kowe kan. Lho lho kok malah do gelut piye to wong. Kowe iki kudune ngene lho. Kemajuan keminti mandep. Napa? Engko ada HP bener pripun? Ada HP mbiyae kuwi. Iki mau ya ana dari Son Buang minta lagu engko sing nembang Cah Bagus ki Arya Galih ya. Ngersake lamunan. Engko sik, heeh. Iki awakmu mau kok tak turke. Iki ben nembang Krisnya karo. Lah nggih, sampean mau nembang karo anake saiki jajal nembang karo mboke dadi mbok menawa. Aku cantik ora? Alah awakmu gembrot. Aku lek di sawang kaya sapa? Kaya gemoy. Sampean kan dalang lek lek wayang kaya sapa? Kados iki. Awakmu to. Iki apa iki le? Sing ndi? Iki. Lah, kaya limbuk tadi. Lho sampean ngelokne aku. Nggih ora ngelokne. Yo iki kasunyatan Sampean kok. ngelokne aku. Dancuk. Iki latah lho. Tuk. Iki cah latah mok. Wow. Wong latah mok get-geti metu basa rena-renane. Tak luruskan. Karo cah nom iki kudu sing sopan. Ngene ora.
Iki pancen latahe apik. Jangan dilihat kata-kata. Heeh, lah. Apa kuwi mau? Mau lho. Kata-kata dancuk kuwi elek aja Oh, disalah. malah mau baleni. Enggak tak benerke. Wong kuwi latah kok ya. D itu adalah dedikasi. Iya toh? Dedikasi. I adalah akhlakul karimah. Lho. Rungokno. N itu adalah nrimo ing pandum. C itu cocok untuk semua orang bahwa kita harus bersyukur. Oh. Iya, iya. O adalah olahraga harus kita giatkan Iya, karena iya. menunjang kesehatan Iya, iya. tubuh penting. Iya, iya. Dan K, K, kreatif. Mulai iki kreatif. Ayo rungokno wis. Iya, iya, rungokno. sumasaku. Anu le, nek karo iki rada halus. Ya. Iki Iki nek kadang-kadang nek dirayu cah lanang, biasane saka ki menek saka, biasane ngene ya diremet. masamu klarapno kok kowe kok iso. Rada halus le. Nggih. Coba jajal kene roman karo Mbak Yuni apa Mboke ya ngene iki? Mboke. Temane sebaya ya. Kowe iki sebajul, sebajul. sebajul. Kono sebaya kene serete kok ya. Iki nek mbok kasar bahaya. Bahaya. Nek kae mbok kasar saya seneng nom-nom kae. Iki sing dalane Mbak Krisna iki mempunyai jiwa karakter sing jinak-jinak merpati. Lah iki Dicedeki ngadoh, enek nggon peteng dekem iki cah iki. Dadi karo kabeh. Ya. Bahasaku. misale aku tak rada geser wae iki Iya, iya. sampean karo Apa nembang karo niku napa Mas Arya Galih? Apa le? Manut panjenengan? Manut kula. Manut. Mbok bilih wonten pamundutan. Aduh sayang, aku cinta padamu. Karya Pak E. Ah iya no. Sayang tenan lo ya. Hah? Aduh, wis iso musibah no kuwi kaya. sayangen rangkulen Heeh lah. bar kuwi gawane ning pabrik rokok mburi ben dingke campuran mbako. Weh, enake rahmum kuwi. Mas aku. Perempul. Sok iki kaya cokak to model iki. Jajal. Kok cokake lho. Campuran mbako. Tak coba. jajar cah nom to ya. Rada rono. Ah, alah. Rono. Nek turungan Panggunge. iya. Aku kelingan Krisnia petuk pertama karo Slentem diuntir-untir ngantek kaya anu. Ngawur iki halus bocah e kok. Sampeyan alus. Bocah iki Aku alus, wedi. meneng ning rada olah-ulu. Lah. Nek niku ning nggih. Iya. Jajal. Ngeti Iki. Lolone asli. Enek penarine latar lho iki, putrane panitia iki. Ya. Cantik lho. Iya, lho kok kaya anake Krisnia. Lho aku lanang ya, lanang. Kula ing gumun. Piye? Lah niki lho penonton semene mbane madhep rene kabeh nyapo. Lho yo delok. Nyawang Lho Krisnia. nyawang aku. Apa Nyawang. jenenge? Enek sinden kok gowedi. Iki jane Cantik ini lho Mas. Sik. Enten sing Nyapa? madhep mriku. Talimu ndredel kabeh lho. Ngene iki jenenge kok yo benakno to Mas. Kah, tak benake bablas. Kluthuk iki. Kowe iki terlalu terang-terangan Mas aku. Kuwi tau ndledek taline kon benane lah kok bablas kon ngukur. Susah. Oke, Dewa Tresno ya. Nggih. Kontring. Amin. Yo. Dewa Tresno. Kontring ngono lho. Marang Dewa Tresno ya kuwi iki dadi dewane gandeng saking Tresno Nah. gendong rono. Aduh. Tidak kuat. Kene ora nek sangkal putung lho, Dik. Aja yak-yakan. Sake. Wah, junjung Krisnia apa darun junjung Kalau trek patah momot tulang. wedi kaya. Iki mau isa nembang apa iki mau? Dewa Tresno. Iki aku merasa cemburu. Nyapa sampe lagi nyanyi karo aku? Mergo biasane kan duwite karo aku. Apa Mas? Iki mau duit lagune apa? Dewa Tresno. Aku ganti duit karo aku. Apa Mas? Dewa Ruci. Dadi kamu karo aku. Apa? Dewa Ruci. Mas aku male ambo siket. Ayo. Oke, Krisnia Pinara. Iki mengene Mas Kritik. Ada pundutan dari Kruson Buan, Buan, nggih, nggih. Son Aila. Iya. Iki mumpung Mas Arya Galih iki rawuh. Nggih. Ngersake lagune Wahyu F Giri lho. apa? Lamunan. Iki mbuh lek tembang ngene iki sing nembang Lho, Arya jangan Galih lupa. kok masuk to Mas. Nggih, Ya nggih. wis pancen Titi Wanci ginawa mati. Nggih. Dadi gawane menungso dhewe-dhewe. Iya, Ora weh. kena di Wong dengenane glowo nembang lamunan akhirnya ganti judulnya ya. Apa? Napa? Klemun-klemun kakean nanti. Wah, karo kowe berarti. Keduren berarti. Ya ngene iki awake dhewe matur nuwun. Nggih. Senajan to iki isih akeh aktivitasé ning sih kersa Bengi iki nyempatke rawuh wonten gesikan. Sian. Dan- Pak Lurah Nurhadi.
Iki pabrike rokok jenenge AG Pro. Lah kok Nah. ngepasi nggih. Pak Nur Hadi berarti pro kalih AG ngoten nggih. AG iki apa? AG Arya Galih. Oh iya pas. Oh ngono. Tak kira age iki lek aku gareng. Malah iki rencanane Pak Nurati arep Ora iso, kowe ora iso. Aku glidik ora mungkin. Enggak, malah aku gluduk ora mungkin. Ora mungkin. Loh, berarti pas niku, agi ya pas. Piye Mas Luduk? Awake dhewe gendeng berarti pas ade. Ayo gandengan iki kok iso mangsane. Coba lamunan ya, lamunan. Matur nuwun Pak Lurah Nuradi. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Pak. Hmm. Sebagune somben menawa di anu Mas, ditawani brand ambassador aku siap. Menawa AG Pro butuh brand ambassador kula siap, Pak. Rencanane sampeanku sing nyiptane lagu Mas Kritik, Nggih. sing nyanyine sampean, Nggih. lah sok ben tinggo produk logo produk. Logo produk iki sok ben iki logo produk. Lah yo ngebeki gambar no kok iso mangsane. Mas aku. Logo produk sing lho sing gorane bolong sok ben kuwi. Yo ora. Wis Ya tembange lamunan niku ya, Cak Bagus. wis pirsa Mbak Lurah Bro. Pun panggih Pak Lurah. Balurah Nurhati. Itu Mbak Lurah. Iki lho Le. Ya lho, lenggah karo ibu lho. Oh, nggih. Nggih, sing mbok sawangi ndi to, Le? Balurah iki lha iki ibu juru kunci iki. Mbak Lurah, Mbak Lurah. Balurah. Mbak Lurah, Mbak Lurah. Nah. Nah. Niki nggih dalang lho Pak Lurah iki ya. Dan ini Iki pandemi karo aku. Waduh, le dalang pandemi ritek ora masalah aku ya ngono. Wis kula napa-napa purun kok. Sembarang iso iki. Mbak Lurah. Mbah Lurah, Kula pun 2 lagu. kula pun 2 lagu. Ajeng 3 lagu niki. Badhe 3 lagu niki. Mosok nggih mentolo. Mosok nggih mentolo, Mbah? Kowe manut klitik diwarahi dremis. Campur mas aku. Ora, mesti mentolo sesuk ora diundang. Tahun ngarep diagendakan. Pun diagendakan kula mboten cash kredit nggih angsal. Iya, sampean rencanane sampean khusus nyanyi sampean balurake ning pabrik peresmian jeding sampean iki tadi. Peresmian kakus tak suampluk rumah aku bocah gandeng-gandeng ini api kok. Peresmian ngawur kluduk tak suampluk. Ayo disiarni Tuk, siarno Tuk. Tembangi lamunan ben tembangi anu iki anakku cah bagus iki. Aku MC Darut kok kalah karo komet aku ana Darut. Piye pomo di MC ini sapa? Sapa? MC ini sapa? Jawa Pak Jawa. Ha Jawa. Nggih. Salajengipun inggih menika peresmian kakus. Peresmian Tak sampluk bersih desa. Menika resik desa. Menika resik desa wonten ing Desa Gesian, mugi-mugi resik sedaya. Kowe ngono ki jenenge ora pangandaline adicara ora pas. Sampai kalah karo Pranata Cara sore mau kowe. Nuwun sahyaning para tamu. Nuwun sahyaning para tamu Ingkang dahat kinurmat. ingkang dahat kinurmatan Ing dalu punika. ing dalu menika Ngancik wonten ing adicara lelipur. ngancik ing adicara lipur Sesarengan kalian kanca-kanca kanca-kanca cakra cakra budaya. Ing samangke sugeng lelenggan sugeng amedhangetaken tetembangan Jawi inggih menika sinten ingkang badhe ngaturaken mboten sanes inggih menika Arya Galih ing salajengipun sami-sami nderek ndedonga anggenipun bersih desa dalu menika sedaya nggih menika benjing ingkang badhe ngeduk kakus nggih menika. Yuk lamunan cakra budaya siap Indonesia bekecot Arya Galih. Kancane Mas. Aku wedi dhewe. Oh, lah kok kancane cara. Wis Jan kaya kembar kemanukan kan. pas. Asline kan kembar niki Mas. Iya. Iki jane ndek dulur jenenge Arya Satria ning ra metu. Kuwi Kediri tak kowe. Kuwi kancaku Kediri kono kaya. Iki aja gemen-gemen lho. Iki Gesian iki bengi iki ditekani karo penyanyi-penyanyi handal. Lho lho masa Bengi iki ana Mas Arya Galih. Ha. Iki aku ngejak iki artis ibu kota juga. Sinten? Sapa? Sing nyiptakne lagu angel iki teko iki. Lho blangkon. Cak Blangkon. Wah, cocok. Wong ning ndi wonge? Ndi, kon, Pak Blangkon di Cak Blangkon. Cak Blangkon. Cak Blangkon iki Cak Blangkon. Niki Iki stand up comedy. Indonesia. Ayo stand up comedy kaya. Nih, Iki dadi siap. Mbak Lurah ki panjen tak Oh, goleke surprise. Lah ya engko kowe mrene njaluk tambah kowe. Konen. Ya, kene Mas. Ah, dadi suwan piyai ngisian. Nek enek to? Nggih, dadi kula Kene Mas, kontes rupa. Cak Blangkon, ya. Blangkon. Blangkon ki ra ora perlu trendok malah lo trendok. Kuwi sing ngarang lagu angel. Cak Blangkon. Yo, lagune. Lamunan. Oke. Iki artis yo tak gawane. Aku awak sampean nggawa Arya Galih. Nggih. Kita gakne Cak Blangkon iki. Aku kok ya gak kalah aku arep nggawa glowoh.
Aku panggah glowo, andal aku wong. Kowe panggah andal aku sak bagus. Tenang. Nggih. Bocah ke sosio raine boros to kae. Sosok tuwek. Iki tenan iki stand up comedy Indonesia. Heeh. Bat, tangkon kene. Golek Pokoke stand up. gisian bengi iki kok gawake artis-artis tok wis. Pokoke nek stand up tempe goreng dilaminating ya iki. Nah, iki wis. Niki dandanane ngeten iki asli sugih niki. Nek ngene iki kowe ora cak blangkon no, kowe cak topi no malian. Sik anu, sik Le. Cak koplo. Ya. Sik anu dulu ya Le ya. Nggih ya. Ini artis ibu kota iki malahan kok ya. Kebablasan. Mas. Beh kowe keblateren. Mas, kan lho sakmono ke salamono kabeh. Iso sewengi ngene salaman tok. Dulu ya Le ya ngene ya. Aku ngene, awakmu kan khase siji. Aku pengen ngrungokne lagumu sing lho, apa? Sing khase iki apa jenenge? Serapi lah gitu ya. Serapi. Iki biyen khase iki. Ora nek gitare ora iso. Ora. Iso gawe iki. Iso glowo iso. Ora ngerti lagune. Iso ya. Nane itu. Arwan. Kasmu kuwi, kasmu. Bisa Mas. Aku malah pengen delok to aku. Iya iki lho. Hei, Oh, sono ae. sik. Melu bareng aku. Ketoke ora pengen delok tapi pengen geblak kowe. Mas aku. Kualat kuwi. Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu. Nggih. Weh. Saya Cak Blangkon, mungkin ada yang pernah lihat saya di TV. Ora enek, Mas. Wis Ora enek kene ora enek. Indosiar, Bu, Ora Indosiar. enek, ora enek. Enggak enek. Dek iki enek sing ro awakmu Indosiar jam 2 yo ning patroli tok kuwi. Ngono. Yuk, lagune Mas. Iya. Weh. Aminor. Ini diblong ra melu kok Oh, ya. iki mau. Selamat malam Ponorogo. Koculuk. Blangkon ki. Agung. Kene iki. Tulung Agung. Nah, Oh, kurang rendah sedikit, Mas, kurang rendah sedikit. bagi bejane Pak Lurah, artis-artis ibu kota do teko iki. Weh. Koplak kok nyanyi ya, Le? Minor. Baru iki kali. Nano. Iya. Martabak serabi. Nah, Nogosari Bugis kucur lemper lemet. Donacene lapem klanthing ngongol-ongol. Lepon gedhuk dadar gulung cakwe undi-undi. Bapia patok bolu kukus. nah, iya. Pastel rogut kue lapis. Bika Ambon kue lemper. Ager-ager kue mochi. Putu Ayu, Ayu Ting Ting, Ayu Asari, Ayu Dewi. Sik opo. Lah kuwi jajan kok teko Ayu Ting Ting barang nyapa? Tahu dodolan. Blangkon. Nggih. Kowe mrene rung mangan apa piye? Kok mek panganan tok sih mbok omong iki. Kowe iki luwe apa piye bojomu ra masak apa piye? Bulsa kok. Kok sing payu niku. Tapi lucu loh aku. Loh sikilku nanti sikilku lho. Oh iki. Alah. Iki. Oh iya. Ya, komplit toh. Aku komplit ora apa-apa. Didadekke lamunan Bisa, mungkin ya. Bapak sak blangkon. Nyanyi ya. Siap. Ya. Ya. Ya, Mas. Ya nanya, berarti nyanyi. So nyanyian ngene iki. Engko Mas Blangkon sing nge-rap apik lho iki. Berarti awakmu nyanyi, mau nyanyi. Mas lho, Jogludo, iki Pak berarti Rudi Gareng. Mas Blangkon iki luar biasa. Lagu angel iki mbiyen wah tau ra umum ki. Ora umum biyen Mas. Mulane uripe ya angel tenan. Angel sampai saiki. Tapi ora apa-apa. Ora apa-apa. Sing Gawe penting anyar seger neh wae. aku Mas iki Mas. Apa judule? Dedel duel. Wah iya lah aku mowok-mowok lho sih ya. Iki Tapi kok alhamdulillah. Jakarta. Iki mau ana piye-piye? Kok Jakarta piye? Kok Jakarta disempatke ngriki. Ya, nggih. Iki kok Surabaya ya disempatke ngriki. Alhamdulillah. Iki betheke napa melu nyengkuyung Ning bersih Gisian. desa wonten ing Gisian. Nggih, Tepuk mulakno. tangan untuk Gisian malam hari Nggih. ini. Hebat. Mulane iki mono dawuh Mas. saka Pak Jogoboyo. Nggih. Mas Blangkon kalian Mas Arya Galing mungkin kan manggi Pak Lurah. Nggih. Oke. Dadi nggih. niki wae. Berarti Tak- dijak salaman. Alhamdulillah barokallah. Oh, ngene. Mas iki kejujuran lho, kejujuran Ya, lho. Saiki ya. Kejujuran lho. Kejujuran. tak mongi. Apa? Penyanyi kuwi kudu gawe manajer. Iya. Heeh. Kudu enek manajere no. Kuwi manajemen kok urusane manajemen. Kok lek nganti tak dom iki royokan kan cilaka. Ha iya no. Yang penting ku manajemen, manajer itu harus bisa menata manajemen artis. Lah. Awakmu nek pensiun blantik wis suwi. Toton. Kuatik manajer bareng lho. Lho iya no ben toto no. Alhamdulillah. Gak aku
Pak Joy mesti ngono, aku gak. Aku sungkan aku gak. tak bacok lan lho iku. Kowe nunut mobilku urut 100 iku. Lu diambung gendruwo. Niki dari Pak Lurah, alhamdulillah, makasih. Saking Mbak Lurah. Kok iki kita tak wene ngene kok njero 50 weh aku ngene. Wis malah ora cetha. Mesti ya gak Mbak Lurah. Mesti ya. Kok tak bacok lan. Oh iki. Kowe iki yo gragas lho ya. Iki Matur suwun Mbak Lurah. Makasih. Matur suwun Aku warga anu Gesian. apa ya? Nduk sapa Almira aku ora iso ngewehi apa-apa ki ya. Iki tekku iki maksane. Alah. Ngene leh. Lah Mbah Lurah ngewehi ngono aku ya kudu ngewehi to. Makasih ya Pun Mas. tersebaru. Ini salaman karo Mas Garek. Anu Terima kasih Ya. Cah Bagus Arya Galih. Sukses selalu ya. Mas Blangkon matur Ning nuwun. mlengku sitok Terima kasih. aja lali karo wayange. Terima Kudu kasih. ngono. Se Iki aja lali karo gendakane mlengku ya ngono. Iki omongane aku. Lah Blangkon iki uripe meng gendakan tok Mas aku. Napa? Bu, ini Oh, Bu Lurah, Bu Sik, Lurah. Pak Gareng. Maaf, gini. Ini urusannya karo manajer loh, bukan karo artis loh. Iki enak manajernya loh. Poskom. Gimana? Gimana Bu Lurah? Selendang biru. Sedang biru. Selendang Iki- biru wis garap belum Caca? Oke. Karena non sewu Bu, ini kan manajemen, jadi artis itu bisa menyanyikan itu atas perintah dari manajer. Ya. Ya toh? Ya. Bulu langge loh, ya. Tuk lu tuk. Dalam Pak. Manajer ngendi kok kaya totok uwok iki Loh, manajer. manajer loh Pak, ben ketok artis kondang iki ya. Bu Lurah Lurah, pangapunten Lurah. nggih. Lagune napa Bu? Selendang biru. Selendang biru niki. Selendang biru pundutane Bu Lurah Cah Bagus anu aturno. Sik top bos, iki manajere kula lho. Yo. Terus piye? Karepmu piye? Lek golek-golek Selendang tenanan. biru. Selendang biru nggih Bu nggih. Lagu wirang. Niki nyun pangapunten niki tambah 50.000 Bu. Dados Iya ta, tentane yang bleset. Tentane bleset kok ya. Monggo, nika selendang biru kur. Terus Mas. Selendang biru dudu kuwi kaya. duduk anu ta Bu sing asma aku nyawang selendang biru sini niku nggih Bu nggih. Tak kira selendro. Awur kuwi selendang biru Gareng Petruk Bagong kaya gitu. Ya. Itu. Bisa ya, iki le kepengen sakit ya. masyarakat. Selendang biru sakit ya, le. Gareng. Iso. Wah, aku talentku artisku ya iso lho. Matane gawanku iki lho. Aku cara manajerku pinter aku yo dadi penyanyi ngene. Manajer, Pak. Anu, sing tuweke kon mudhun, sing tuwek kon mudhun. Manajer. Oke, ya. Manajerku zaman kayak glowoh aja nyanyi bos, pales bos. Anu, le, aja ngisini-ngisini bapak le. Ya selendang biru diaturke. Buat Bu Lurah utawa Bu Kades untuk semua warga masyarakat. Selendro. Nah, ambil nada. Terus aku. Awang selendang biru. Dik kowe tak mbubrai tatanan dudu kuwi. Mas. Sing tuwek rene nyepet-nyepeti. Loh, artis ki yo malah yang dibutuhkan ditonjolkan. Awakmu ora sing butuhne iki nggo sik. Manut manajer. Iki, nah, nggo. Mas Luduk. Lah, alah. Tak wedek 50 rondapen kuwi. Malah dirondam. Manajer ki sapa sing disuwun ki ya. Selendang biru. Duduk kuwi. Ini bisa. Iki sapa selendang biru sire diklerokne malah pales iki sapa iki? Ya. Pamundutan Bu Lurah. Ya. Magati. Alah. Pas nih. Nggih, minangkani pamundutan saking Blora. Bu Kades Cah Bagus. Nggih. Oke. Bu, niki Selendang biru. manajere kula, Bu, manajere niki kula. Iya. Masakne kowe iki kok turah men. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki wau Ibu Lurah ingkang mundhut lagu Selendang Biru ingkang dipun nyanyekne kalih Mas Arya Galih. Nah. Lan nika Pak Blangkon kasuwun wangsul. Kon mulih kon. Surate ngono kuwi. Surate ngono. Ya. Bali. Ora cethok. Pamit, Trin. Mriko mekaten Cah Bagus. Gus. Ora krasa swasana ngangseng saya dalu. Nggih. Perkara tetembangan mungkin dibacutke saluk Siap. pun panci goro-goro nggih, pangapunten nggih. Nggih. Mriko terima kasih Arya Galih, terima kasih Cak Blangkon, juga Mas Jok Lidik, Jok Luduk, Siap, juga Bos. terima kasih kagem semua panitia klebu Siap. Pak Lurah, Siap. Pak Nur Hadi sukses Nggih. selalu, Nggih. Desa Gesian semoga selalu Amin. berkah, Amin. selalu jaya, Amin. selalu maju pembangunane. Amin. Ya lahir ya Batin. batine. Sing baku rak ngaten nggih. Nggih, Nggih, Bos. Kang Niki- Baku menapa ingkang dipun jangkah Mbah Lurah Nur Hadi sedaya perangkatipun
Mugi-mugi tansah pikantuk ridho lan hidayah. Lah. Insyaallah kabula kajate. Amin. Ilang sukerta sengkalaning desa. Mugi-mugi pinanggih rayu wilujeng widodon nir ing sambi kala. Amin, amin. Pangapunten ngagung Nggih, kula. sembah nuwun Gus nggih. Tak nutukne lelampahan sawetara kae kiyaine Semaragi obong-obong diperpeki cah bagus.